Bang plecet mbahmu. Dasar kendreng ya aku yang Mboke samae ditolai nggo nanggap campur sari Regita iki Pak Mboke penyanyine lemu-lemu Pak Mboke ayo gendang joget hae aja agondelan aja agondelan apa ame-ame nalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu denda rasanya luar biasa susu rangga rondo blas enak asodo yo yo ayo Bu coba Bu apa lagi iya Bu Asian iya karo kowe sor malah sitok itu gocek bakoi rame-rame ya ndak tintekke bagus kok ngegeret para aku ewer-ewer biar masuk aku kelingan hop salahmu dewe nduk ora tau boleh Sultan
dilajengke lagune napa Bunda cintaku? Bu. Emak gue. Bu. Bu. Apa lagunya? Apa duet? Duetnya apa? Bisa apa Pak Ne? Bune njaluk jenengan nyanyi lho niki lho. Dilanjutke napa lagune? Napa? Ora kok Pak Lagune Ne. napa? Roro Jonggrang lagunya. Oh nanti dilebokkan Roro Jonggrang bisa? Langsung ya Mas ya. Bisa. Oke. Catatan sajroning atindo catatan luntur saya merati. Aku ngene. Aku kowe dadi tresna. Pancen kowe tukang ajak. Mergo leren ning kubu asmara. Roro Jonggrang Mas, bablas ge. Monggo Pak, pilih Pak. Aku karo Bunda, ini Bunda. Sambil ditarik, sambil disawer yo. Iya, iya.
golekke ayo. Janjane kowe ne Gelagamu saja yo priyani atiku ditutup saya udah ngabar dikira laler. Gentak gentung cancane kowe ning Gelagatmu saja nyobe atiku sutono kowe kencan karo Mbak Bira, coba dijak asmane Mas sinten? Pak sinten ini? Monggo Bapak ingkang gadhahi kijing piring mriki, syukur-syukur baik dhewe semanten kira kunjuk kagem panjenengan. Ya, Cok. Di panitiane di kono kono. Monggo Pak, yuk. Ayo nduk lagi jeng miring ayo nduk lagi jeng miring ngombe jamu diwangi batok menyanyi lemur ora iso nduk ayo nduk bagi Pak jeng miring ayo nduk lagi jeng miring sini selonjor kegeden ketol ayo lagi
kijing miring ayundo lagi jeng miring ono tembok lah kok paten jalone Ayo Pak E wis kapok lah kok meteng meneh ayo ayundo lagi kijing miring ayundo lagi jeng miring terkandang lah kok memopote tabu nek rati jembek ora iso mlebu dari mana datang nyalintang dari sana turun ke kali muda dari mana datang cinta dari masa turun ke hati ayo mas kijing miring alah-alah ayo mas kijing miring kok ditinggal aku lerambah orang marem nanggapi ambah ayo do kijing miring ayo do kijing miring jambu alas lah kulite ireng sing tak kakas bocah wis mateng alah-alah kijing miring ayo do kijing miring koran karet gorengan kopi sigaret jambe sigaret maca ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring landung kayune teke beldemok bokong kleru dingling ayo mas kijing miring ayo mas nyawer Pak E kijing miring etan lacer kuning dadi rebutan yuk ganti udanan padau cah lanang kok kocrat kacrito critrine padake monggo Pak Haji kalih bose perabot dan kawan-kawan monggo udangan aja ayo Pak E mriki sampurnya diatur kan tuh di oh lo lah oh ayo lah sing di omah mendut Pak nak lanang dhewe ayo bunda nak wedok dhewe anak lanang tak kudangi yen gedhe pinter sekolah tak kudangi bocah bagus tak kudangi so yen
Kijing miring sampun katur rugi ngundang anak untuk sagung para tamu. Yuk, wis Tresno. Iya. Kamu bagian nerima duit. Yo sepurane wong ki mau Pak Guru nyanyi ta sido. Dadi nadane Pak Guru. Wis ngerti nadane dhuwur. Pungkasane tak trimo lelakon kundo. Senajan poresane ngati. Mugi kok are kasembakan. Pak Haji joget Pak Haji. Maju no. Tak bawangke bolong ini Mesia Pak Haji. Mesia sini Mesia. Salaman sih. Mesia sini. Ayo. Salim Pak Haji ki lho.
lagu siji megap-megap. Bingung podang kuning. Podang kuning. Apa ki jeng miring wis. Iki asline kowe iki dikerjain Pak Guru. Piye? Megap-megap. Pungkasane tak terima lelakonku. Sajan parencane mugi Gusti paring kasempatan kabeh